ilmu iku kelakone kanthi sekas nyanto sandi satya butya pangekesing turhan koro apa itu? Iya mas, bisa keder-keder ini. Gak. Dan tak kayak larang ki. Iya gini. Masuk ki. Patang puluh tahun ora ketemu kok nyelot tuwek. Suwek mas. Tuwek pak ampun suwek lho pak. Betul lho artinya. Monggo. Dawai pun podang kuning nyawi cidik. Novi sebloh. Ing pang kepareng suwek. Monggo. Terima kasih.
Novi